to Mbah kok ya ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Jenglengane lho, mbok diske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng iki. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pasno dhewe. Wah, kuwi sinden sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pasno dhewe. Sinden ngendi kuwi? Den kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondres. Oh iya, heeh. Anjas mara kari mambi. Suarane ya apik. Ya. Pantulus pangestu. Rasul mandang suarane. Ayo bangun makarani. Aja gawe wirang suwe mikul sukani antara senenge banget ora bisa
Monggo srepeksa Mas. Tutuk tutuk. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa Suramaruta awana bana margana Kemah sisan. Iya. Manusa kok ngene meneng wae kok disuluki buta. Lah. Ngakawon tenan kok. Kene nduk ngadeg Mbak. Nggih, engko langsung jumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Mboten. Nek nika anu Buti. Lagon jugak wanudya yutama ngambararum. Wah. Ngambararum ing kusuma. Bedanya apa? Ya sembuh kuwi wong suluke beda kelasé nek aku buta kowe putih. Lah yo memang persis kok ya. Nggih. Oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing ngarani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta? Ngene iki ta? Karo wong tua kok buta-buta. Mboten kula menika namung gegoyonan, namung gegojekan. Gegoyan ora nggo buta ngono kuwi. Ora trimo. Ya Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kok ngene iki ya kok gedhen. Kok kabeh-kabeh ora cocok. Wis rasa buta rasa Janaka. Oh nggih, nggih ngapunten namung gegojekan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun bocange. Nggih, monggo. Kula nuwun wong padha-padha le. Daya. Ya. Rasah kula nuwun lah ning lapangan kok kula Oh nuwun. iya. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah. Yes. Jen. Oke biyen nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh Lah iya. nggih. Upamane ora ana wayang iki kon lungguh ngene iki ora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa? Arek apa? Lah arep ngopo? Ora ora ana wayangan kok lungguh tirik-tirik lho lah sing ora gelem lah ngopo. Wah nek pelayan pancen luar biasa. Anjing nggih. Wah zaman Tertib. saiki beda karo cilik aku biyen kok ya. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungku, tuku kerupuk. Wah. Nggon sorpring kono-kono celiwik karo ayek nek biyen. Masa ya ngono lho Mbah. Oh iki rasah mungkir tenan nek sing sak umurku iki. Ora tek neng Pak Kapolsek karo Babin Kamtipmas jaman biyen, Pak. Lah. Nggih. Biyen iki tenan sangu 5.000 ngono maksudku men iso tuku apa-apa tak nggo celiwik malah entek. Senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek dhuwitku ki aku ora ning suluk dalangan ki urung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang. Lah kok sing ngendang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini ya seramu pembahasan nasib. Kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking Ngandap, saking Sentolo. Oh, Sentolo. Nggih, beda karo Gunung Kidul. Oh lah, benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kuwi ya beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin lewat lapangan anu iki angene ngrunjal Nah. anu legok Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mlung gek kaya ngene gek. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang iya mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang malang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindik-mindik ngono iki. Ngono iki ya minger wit tik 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 tik. Kuwi jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. Terus Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Kabeh iki butuh nek transparan. bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Oh arep dikempit.
Kepengen dadi tape dhek. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Lah Kok ya. dadi tape? Tanggoku ki ngempet kowe dadi tape. Lah nek aku ngempet Yusuf. Ya getruk lah wis pokoke. Pokoke. Jenengan kersa napa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa napa staples-e? Nek le arep ku ya arep. Ih dalange njaluk diantel kok iki. Nyoh. Tak antel lho. Nganti. Mosok karo wong tua jenengan arep po strapless-e ngono, Mbah? Piye? Jenengan arep po strapless-e ngono. Arep wae aku sak nenehe wis. Monggo. Kaya kok strapless mbok nggo apa? Nggo lawuh. Njaluk. Ngene ora ana ATM buka ya. Ya kan dikeki cash ngono lho, kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya wah pada kira. Iki arep tak tuku gapet kok. Wah, jan saiki anu Apa? mijuran banget apa-apa wis. Dalange ta? Butuh Mbah, butuh Mbah. Ora ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Sapa iki sing genah iki? Mbah, sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Kowe piye? Ya mesti mawon nggih kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah Ning nggih. kancing caping gunung kan nang kono. Mboten ngersake sampe gunung kok. Lah kuwi mau? Wah iya, Ding. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Niki, 50 ki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Ayo ora. Nya. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 tril kok. Ya. Ora apa-apa. Iki apa sih? Taping Oh gunung. iya. Wer ngombe. Mula ora entuk. Ya aku gur takon lho. Arep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Tandani Mbah Waluyo sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon, lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggar weruh Tatin ngelakno apa piye? Telek. Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok Mbah. mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadai bareng-bareng. Sembrono. Wah. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak kurasatmu ya. Nang kono pengen mie, nang kene pengen mie. Wis gak ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya omongke kanca-kanca. Yo. Ayo ngrasa nguja kaya ngono kuwi engko ndak malah. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah ora tegel. Alah mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepe sing apa? Nek ora arep legi ya Wis gak ayo wis ge ayo. Iya. arep joget aku 3 tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Ngendekno kok ya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lek-lekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocah ki nek gegedhian katut munggah lek kowe sing dodol. Apa tandi? Kowe tanggoku wis tau nggawa kono kokean numpak sepeda motor kuwi iso mabur. Oh, balon udara wi ta? Heeh. Kayak melu gantol kono, Mbah. Wah nek aku biyen. Ayo. Yo. Rasa ngurusi kae tak urusane. Ge ara. Nyawa
jemblengke. Piye to Mbah kok ya ora pas? Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Wah. Jenglengane lho, mbok Lah, iya. dipaske karo sing ngendang lho Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng iki. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah, kuwi sinden sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondras. Ning bengi iki jenengan pun neka-neka lho. Lah, Jenengan nggawa Satpol PP to. endi? Hah? Apa-apa. Tukang usung-usung ya kuwi. Kok mung padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajan. Ngapa yang guyu? Lucu nek hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Cicil. Lah iya, pancen iya. Diakoni. Aku ora melu-melu lho. Si Daro kenek walate to. Ya. Mong karo janur kuning. Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya toh Mbah? Ini du. Kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke Iya. sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, Iya. Jenenge bronjong kok. oh iya ning kursi tok. Lah, Ya. Dadi ora tau dibonceng ke sepeda motor, ra kursi tok, bombeng ngono. Mbok yo muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Bagai sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijolke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko watake tatin kene kowe mahmoh ngono dicacahke kolonjono lho. Oh lah nggih niku peternak hebat kok. Lho. Ora sah. Panas. Patasmu e. Nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Lah piye? Jare Mbah Waloyo. Ora saiki wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo, kuwi rak ngomongke. Aku wis tau ngomongke nek sinden jaman biyen ki ora lipenan ting bedingir ngene. Ora ta. Anggo. Do susuran ting bejete kae ngono. Muni panas ngono iki susure ora dicopot ra geganjilan susur. Panas. Jengko bar bawa gek kembang-kembang gek itu. Ya udan panas, panas. Panas udan. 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 Panas udan
panas utane. Eh? Piye? Panas utan Pengen aling. tau dani. Mah. Ora nek mendung kok. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok isa? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 tahun kowe munggah meja ora nggo klambi aku kathok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung go nang pakem kok lek. Gak. Anek Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok Ya ya. kuwi ya cilik ya ora, gede ya urung. Oh ya kuwi cara deline agi cematak. Semata. Gembodok urung. Garing orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe ndilat aku? Apa wiki ngomong karo Pak sapa? Jaji mau tak manis apa ndilat aku? Ning yo ora. Padake. Capi. Guna. Ngene iso ditirokke bocah-bocah nggo golek duit ya yo nang. Ya. Ngene iki padahal lek ngarang iki karo Madrang yo nganti keseretan ki piye carane men iso wae. Mongko di YouTube kudu ganti amben bengi lah pek ndas kuwi. Ya rasa nganggo. Oh, rasa nganggo yo. Rasa gondas kok ya. Ora ndonggas ora gondas ki malah murah jane ya Mas. Apa? Apa wi? Wih. Kok nganggo ndas murah? Ana lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Contone. Uwi Wi. iki waduh kepacuk ndase. Ora ana sing waduh kepacuk gulune uwi ngono ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagunge apa nang ndas jagung. Ning ana rambute ya. Lah iya. Anek kowe, Mbah? Komplit kowe nek rambute nek sirahe ya. Panganan sing paling penak ning dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah nek jagung bakar pangan gledhek kene nek ngadeg ya babak bunyake rong.